nggih pun tiara. Aku nek mesthi bendina tiara, Pak. Nek omah ra kober katokan kok. Karena katain rasualan kue, Bos. Lho aku lek katokan mergo sarungan, Pak. Mergo sholat, mosok sholat di katon. Itu kan ulama kok. Masuk piye ngono lho. Cocok ya, cocok, Bos. Ya tenang, musuh iki ra kober katokan. Apa? Sedulur, wae. Sampun. Kamu kan sarung. Apa gigis? Wah ya. Aku. Ya. Ya masa gigis aku iso tapi nek mek repetan mesti beli-beli ngene. Gigis apa gerges, Bos? Gregesi, Pak. Gigis Pak. Gregesi ra mbok sangoni nang mergo. Ini mbok sangoni nang yo ora sithik. Wis